Yuh, iki lho guys yang jenenge krep-krep ya iki guys. Aduh, krepe Jito bakal wedhus, kasihan deh lo. Selamat sore. Aduh, aduh, aduh. Oh, ini mau bikin megateng ya Mas ya. Wah, konsep. Dirempelas, dicat, terus kudanan. Wong nek ra yakin karo gustine. Kan regawe sing tenan malah nggih YouTube. Piye? Buh, nggowo ngene iki berarti modalmu akeh ya. Aduh, Gusti, Gusti. Gila karakter, guys. Karakter sudah terbentuk, guys, iki, guys. Iki karakter Jito Bakul Wedhus sudah terbentuk. Gur kari. Model macan ganteng, kene ganti klambi elek, wale, nemen-nemen wong. Iya. Pangga yo ganteng sing diwal iki. Abot, abot. Yo. Abot, abot Pak yo. Abot. Karakter wis dadi, gur kari ngecor iki. Iya. Kamu gawok ya melihat kebun jati saya ya. Iya, Pak. Tuh. Dari mana ini? Oh, ini kona. Jenis jati dari ini jati negara. Oh, no. Jati landa ya. Iya. Ini jati punya orang saya akoni ya. Dan lihat ini itu tanduran polowijo ini. Ini adalah tanaman tanduran sukete yang si koma. Iya. Koma itu ya. Kamu gawok ya? Gawok. Gawok. Itu asam-asam manis atau asam pahit, Pak? Asam londo. Iya. Yo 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 yo. Nang cekel iki. Iki cekel aku. Oke, siap, siap, siap. YouTube. Yes, YouTube. Oke, siap. Salah. Artis kondang jadi edel-edel ini. Artis kondang jadi edel-edel. Mat Ordul. Tuh kemambungan. Gusti wis. Lek niku penampakan awale, Pak, ya, Pak. Gusti wis ngatur rezeki kok malah jagani YouTube. Sebelah mana iki? Iki kira-kira ada apa, Gus? Ada iku. Saya di sini amit, Mbak. Amit, Mbak. Yo, Mbak, lewat. Saya di sini merasakan iya, energi yang tidak enak. Oh. Panas. Baunya panas. Baunya gimana, Bro? Aromanya kasbon ini. Gusti. Harus sekilas teater Gusti kan jagane YouTube gede duit. Ya ya. Utang-utang biar itu nana. Di kameramu di YouTube. Astagfirullahaladzim, gua kamera HP. Malu-maluin. Oh, guys, YouTuber kondang pakai HP. HP. Kameranya siji. Kamera siji, kupinge di kupinge jandra sitok. Ya ini lah perjuangan seorang YouTuber. Perjuangan. Adu nasib, guys. Adu nasib. Muga elek. Muga muga elek. Muga muga. Eh, Kak, kono, nek kono. Budi-budi. Tabrakan. Ini jatine gede kan lho. Coba begini ya, Pak. Ramane tak lopak iki. Lah lah lah. Kurang gayan. Lah lah lah. Kayak opo aku? Aku heran karo ora lucu. Nek trane nasibe apik, salate apik, wis mesti rezekine apik. Loh, ngono. Salat lho kuncine. Salat kuncine kuwi. Kuncine salat. Arep opo ning donya iki? Kuncine salat. Kuncine salat. Arep nyapa-nyapa, ser-ser sugih salat. Nah. Salat iya, salat ngerso ilat. Dadi omong-omonge kudu orang larane nyatine wong ngono lho. Iya, bener. Iya to. Omonganmu bener. Saya metune teko kowe. Saya kok kiai jemaah. Ora guna teh. Dadi nek ketokno. Oh, jadi ngene, Pak. Iki.
Aku dilairno karo Mas Tombro iki, ya ora dimodali karo malaikat. Buktine saiki ya iso sugih. Salahmu, kowe dikon mergawe ra gelem malah utang bank. Lah nek ra kuat wayahe angsuran, songgonen dhewe. Nek gak ngono, disonggori tiyae. Masuk. Guys, video iki jelas viral, guys. Sing delok iku jelas 1 juta. Ya, 1 juta. Iya. Halo. Ini bisa minta foto langsung 50.000. Mucikari. Calo. Salim sapa iki opo iki? Yo foto. 50 ra iso. Enggak bisa. Foto barang. 25 mawon. Lan di HP-mu. HP-ne pun di. Kirimno dirimu bedu. Nikah. Angel. Yo. Mas Presiden. Udah. Aku nih HP. Kalau HP dia bawa 2 juta, saya 2 kecil. Punya aku bisa 100. Di bawah 1 juta. Ya. Nggih. Wah, menang. Bocor tapi cahaya. Kata-kata. Nek ra. Tapi nek wis kadung utang, ya sanggonen dhewe. Itu piye? Lek kadung utang ra kuat disanggo dhewe. Oh iya. Disanggo utang. Nek wis ra kuat disanggo dhewe. Ngono. Lek ra kuat disanggo dhewe. Nek ora kuat disanggo dhewe. Iya. Disanggori. Kudu maneh ta. Iki dina iki kudu maneh. Karo lene iki kontrak napa niki? Iki napa? Iki kok bang. Iki cara mau cara kontrake pripun? Cara kontrak. Biasa iki 50.000 tak bayar saya mumpung durung aku timbang ra ikhlas dicium murah mbledot. Iya. Selas ora viral. Iya to. Viral mangane, Pak. Heeh. Artis.
kenalan ki wong jero iso denteng-enteng kene. Gusti, Gusti. Nyamuk. Padahal dicokok nyamuk. Cuman sih. Jan ibarat nyamuk, nyamuk. Nyamuk, Pak. Nah. Cokok nyamuk bar. Ayo. Coba nang ngene. Nah, nah. Sik nang. Kotoro bengono. Nek ono ya juga ta Pak ya. Kono. Jawa teki, Jawa. Jawa apa Pak? Mungkin sekarang. Ngene tapi engko bar muter rene. Dibalik. Oh, oke. Oke ya. Oke. Terus kan kok bareng. Aduh, lamuke akeh ya Allah, rep bayaran. Bayaran malah cowok. Iya, piye? Yo, 1 2 3. Urip kuwi wis masalah. Awak dhewe dilairno ning donya kuwi yo ora dimodali karo malaikat. Kini aku karo Mas sapa? Tombro. Mas Tombro yo iso sugih. Jatiku yo mblak gadu. Ojo utang. Nek mbok pengen sik bali. Ora apa lho. Nah, bali ya. Nek pengen muat. Rapat di sanggo dhewe. Iya. Wis. Yuk, 1 2 3. Urip ning donya kuwi wis masalah. Ojo kok tambahi masalah, ya to. Ojo gampang biji sarunge wong. Sarungmu gurung karane cocok tanggo sarungku ya urung karane cocok. Gawe sampean. Aku dilairno ning donya iki ya ora dimodali karo malaikat, karo Mas Tombro iki. Buktine saiki ya iso sugih, ya to. Nek pengen mumet utang obang. Lah ni wayang suran disangga dhewe. Piye kene? Piye? Piye? Lah disangga dhewe. Nek ra kuat disangga dhewe. Nek ra kuat disangga dhewe, disangga ripi. Oh, masuk ayo. Halo, guys. 1 2 3 yuk urip ning donya kuwi sira malah gae alah bali yo yo lanjut Pak lanjut yo urip wong urip kuwi masalah aku karo Mas Tombro iki dilairno ning donya yo ora dimodali karo malaikat buktine yo iso sugih nek pengin mumet utang obang nek wayang suran ora enak disangga dhewe utang obang yo utang obang nek ra kuat disangga dhewe. Oh iya, ini aku disuruh. Apa balen iki kutok? Balen iki kutok. Iya. Utang bang, Pak. Saman balen iki sampe kowe langsung ngomongane, ya, Pak. Lek ndak kuat disonggo dhewe ngono. Yo. Yo yo yo, 1 2 3 yuk. Nek wayang suran ora enak. Aduh. Sik. Nek ora kuat, Pak. Nek ora kuat langsung disonggo dhewe. Lek tak kuat disonggo dhewe langsung. Nek wayang suran berat. Yo, oke. Yo yo, lanjut. Nek ra kuat disangga dhewe, disangga riti ae karo aku. Masuk. Dadi liyane kok ndak perlu juga. Kape. Muter joget ngene lho. Joget muter ngene. Eh, ngene ngene. Yo, nang bile. Kanan sik. Aduh. Balik ngiri. Eh, mending. Aku pikir angel guys, lha iku angel niku angel. Tidak semudah yang dilihat. Tidak semudah yang dilihat dan diraba. Tapi wes, ngene, nek ra delok karepmu, engko jelas spiral sing delok ponakanku dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.